Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartosipun, mugi tansah pinaringan kabagas warasan lan kabagyan sarta dipun tebihaken saking pandemi COVID-19. Tepangaken kula Puput Fatihah Nazari saking Universitas Negeri Semarang. Samangke para siswa saged nimbali Ibu Puput. Video menika kula damel kangge media pasinaon basa Jawi wonten ing SMP Negeri 1 Semarang, khususipun kangge siswa kelas 7F dumugi 7I. Kanthi menika, para siswa, videonipun dipun semak kanthi permati. Ampun sinambi nonton TV kenging kalian teh roti, ananging dipun catet ingkang wigati lan ampun supe protokol kesehatan tansah dipun taati. Sugeng mirsani. Mlebet wonten ing materi inggih menika crita rakyat. Indikator utawi tujuan pembelajaranipun inggih menika setunggal, siswa dapat menjawab pertanyaan dari cerita rakyat. Ingkang kaping kalih inggih menika siswa dapat menentukan unsur-unsur yang terdapat dalam cerita rakyat. Cobi dipun pirsani video menika. Nah, wonten ingkang mangertos menika tembang menapa? Inggih menika tembang andi-andi lumut. Tembang menika dipun anggep adhedhasar cerita rakyat andi-andi lumut. Lajeng menapa to ingkang dipun wastani cerita rakyat? Cerita rakyat inggih menika cariyos ingkang tuwuh lan rembaka ing masyarakat kanthi turun temurun lan dipun andharaken kanthi sarana lisan. Titikanipun cerita rakyat inggih menika ingkang kaping setunggal anonim. Tegesipun cerita rakyat menika boten jelas sinten ingkang nganggit. Ingkang kaping kalih inggih menika kolektif. Cerita rakyat menika amargi wawon anonim, lajeng cerita rakyat menika dipun gadahi dados gadahanipun tiyang kathah nggih, gadahanipun masyarakat sareng-sareng. Ingkang kaping 3 inggih menika imajiner. Tegesipun cariyos ingkang wonten ing salebeting cerita rakyat menika mokal boten saged dipun nalar. Ingkang kaping sekawan inggih menika salebeting cerita rakyat menika nyariosaken bab ala lan becik ingkang saged ditetesaken patuladan lan piweling. Ingkang pungkasan inggih menika statis. Cerita rakyat menika sipatipun statis ingkang tegesipun cariyosipun boten ewah saking rumiyin, wiwit rumiyin dumugi samenika. Lajeng wonten jenising cerita rakyat. Ingkang kaping setunggal inggih menika mitos utawi mite. Cerita rakyat ingkang ngandharaken bab-bab ingkang wonten gegayutanipun kalian jagating lelembut utawi alam gaib. Nah, contohipun wonten cerita Nyai Blorong, Dewi Lanjar, lajeng cerita Nyai Roro Kidul. Menika kalebet cerita mitos. Ingkang kaping kalih inggih menika cerita kewan utawi fabel. Inggih menika cerita rakyat ingkang paraganipun kewan ananging saged maraga kados dene manungsa. Dados wonten ing crita fabel menika, kewan menika saged wicantenan,
saged mangan, saged ngombe kados dene manungsa. Contonipun wonten Kancil Nyolong Timun, wonten cerita Si Kodhok lan sapanunggalipun. Lajeng wonten ingkang kaping 3 inggih menika cerita legenda. Cerita legenda menika cerita ingkang nyariosaken bab asal usulipun papan panggenan. Tuladhanipun wonten cerita Mula Bukaning Citha Semarang, asal usul Rawa Pening. Nah, menika kalebet cerita legenda. Cerita rakyat ingkang wonten gegayutanipun kaliyan aran utawi Mula Bukaning papan panggenan. Ingkang angka gangsal inggih menika Sage. Sage inggih menika cerita rakyat ingkang wonten ingkang dadosaken pahlawan utawi setunggaling tokoh masyarakat dipun cariosaken minangka patuladan. Tuladhanipun wonten cerita Sunan Kalijaga, cerita Wali Songo, cerita Ki Ageng Pandhanaran lan sanes-sanesipun. Lajeng ingkang angka gangsal inggih menika cerita rakyat jenaka. Tuladhanipun cerita Cah Gemblung, cerita Mbok Gembrot. Nah, menika cerita-cerita ingkang ndadosaken ingkang mireng utawi ingkang maos menika guyu utawi lucu mangken, ndadosaken ingkang maos lucu mangken. Nah, salajengipun inggih menika unsur pandhapuking cerita rakyat utawi wonten ing basa Indonesia asring dipun sebut unsur intrinsik. Unsur pandhapuking cerita rakyat ingkang kaping sepindhah inggih menika tema. Tema inggih menika ide dasar utawi dasaring cariyos ingkang dados dasaring cariyos. Tuladhanipun pendidikan, perjuangan, emansipasi lan sapanunggalipun. Ingkang angka kalih inggih menika alur utawi plot. Alur utawi plot inggih menika rerangkening cerita ingkang dipun dapuk kanthi logis. Dados alur utawi plot menika urut-urutaning cerita saking wiwitan dumugi pungkasan ingkang dipun dapuk ingkang dipun cariosaken kanthi logis. Nah, ingkang kaping 3 inggih menika sudut pandang utawi point of view. Sudut pandang wonten ing salebeting cerita rakyat menika wonten kalih. Ingkang kaping setunggal inggih menika sudut pandang pangripta dados pangaraga utama. Biasanipun padatanipun wonten ing sudut pandang ingkang kaping sepindhah menika pangripta ginakaken pronomina utawi kata ganti aku, kula. Nah, menika nandhakaken utawi titikanipun pangripta ingkang ngangge sudut pandang pangripta dados paraga utama. Ingkang kaping kalih inggih menika sudut pandang pangripta dados pengamat ingkang nyariosaken paraga utawi tiyang sanesipun. Wonten ing salebeting crita ingkang ngangge point of view ingkang kaping kalih menika padatanipun pangripta ngangge pronomina utawi kata ganti bocah kae utawi jeneng paraganipun. Lajeng ingkang kaping sekawan inggih menika paraga. Tegesipun tokoh wonten ing salebeting crita utawi ingkang nindakaken crita. Lajeng ingkang kaping gangsal inggih menika wewatek. Wewatek wonten gayutanipun kaliyan paraga inggih menika sifat
Gegambaraning sifat wonten ingkang dipun gadahi kalian paraga wonten ing salebeting cerita. Sifat menika wonten ingkang protagonis inggih menika sifat ingkang sae, wonten ingkang antagonis inggih menika sifat ingkang ala. Lajeng wonten unsur pandapuking cerita inggih menika latar. Latar inggih menika papan panggenan, wekdal utawi swasana wonten ing salebeting cerita. Dados latar menika wonten 3. Latar panggenan, latar wekdal kaliyan latar swasana. Latar panggenan tuladhanipun wonten ing pasar, ing sawah, ing salebeting wana. Nah, menika tuladhanipun latar panggenan. Ingkang kaping kalih inggih menika latar wekdal. Tuladhanipun rikala biyen, dek jaman biyen, wingi bengi. Nah, menika tuladhanipun latar wekdal. Ingkang kaping 3 inggih menika latar swasana. Tuladhanipun mekaten ing rikala surya wiwit sumurup, Pak Tani lagi nembe wae kondur saka sawah. Nah, menika nggambaraken wanci sonten ananging menika kalebet latar swasana. Lajeng amanat. Nggih, unsur intrinsik utawi unsur pandapuking cerita ingkang kaping pungkasan inggih menika amanat. Intinipun saking cerita rakyat menika kangge maringi nasihat, kangge maringi piweling, kangge maringi pitutur luhur, dipun tujuaken kangge tiyang nem supados saged dipun dadosaken patuladan wonten ing kadintenan. Mila saking menika putra-putri kedah saged ndudut pitutur luhur wonten ing salebeting cerita rakyat. Nah, menika ingkang kula andharaken mugi saged dipun pahami. Samenika sumangga putra-putri mlebet wonten ing Google Classroom kangge penugasan lan diskusi. Matur nuwun kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.